Bismillahirrahmanirrahim. Cara rukuk sakwuse rampung maca surat banjur tangan loro diangkat sakndhuwure pundhak kanthi maca Allahu Akbar. Banjur mrekungkung artine mbungkuk tangane karo nyekel dhengkul. Tur dhengkule kudu dijejegake antarane sirah karo geger supaya rata. Dadi aja nganti sirahe iku ndingkluk. Setelah selesai membaca surat pendek, kemudian kedua tangan diangkat di atasnya pundak. Tentunya juga kayak kemarin begini. Dan membaca Allahu Akbar. Kemudian membungkuk kedua tangannya